Rumput ing nusa Jawi kang rumaksa ing nagara para ratu ning yen eling sa saya nipo pesaki naya tula kina wetu guwang sakit kayu lemah sangar dadi tawa gemeluh maos pahit lawan raja bahu raksa iku ratune Deme Blambangan Kang Winarni Awastosang Bala batu aran bu teluh caya kang rumaksa Prabu Yaksa kang rumaksa Giripura Sita kuri ing pacita
surah tanggi panangkula apur sapuk jagat ing jipang mangsiyon tunjuk panjenenganipun Gusti ing ngarsa padhanipun panjenengan sang Hyang Katara Smaya aturaken sembah bakti sekuntum pangeran panggenayan pisang ganteng sak bapakipun wirabaya ugi bubur katul saha pesan katul unjuk panjenenganipun sanyang katara Rumah sepiripuran
Di YouTube Rahayu apa tayo nggih lemah sangar dadi tawa Rahayu Gergamelong mas nopo undangan ingkang sampun sedaya pikantuk berkat kula matur nuwun sanget dumateng yen sami dene menapa panjenengan sampun kersa ngrawuhi undangan kula mugi-mugi rawuh panjenengan sedaya ngantos aparengan rayu kalih saking sampe kono Rayu, matur nuwun. Rayu. Ini kan yang jauh-jauh dari Banyumas, dari Ngawi, dari Banyuwangi harus diabadikan ini. Okay.